Kuncoro Pinen matur ananggapi menggah wedari gati saking Duta Saroyo piniji. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung dumateng arsanipun Sang Duta Saroyo saking panjenenganipun kadang pisan Bapak Mulyadi sekalian ingkang pilenggah ing Pandian Umbularjo Ngayogyakarta. Langkung-langkung beda karo tembung linang. Kalau masa panjenengan nate mireng utawi midhanget para tamu ingkang dadi kinurmatan linangkung. Linangkung itu berlebih ya, kelebihan. Oke, linangkung menika punya kelebihan. Punya kelebihan. Ini langkung-langkung itu terutama. Nih. Sang Duta Saroyo saking panjenenganipun kadang pisan Bapak Mulyadi sekalian ingkang pilenggah ing Pandian Umbularjo Ngayogyakarta. Menawi mliginipun saged mboten nggih Pak? Saged. Langkung-langkungna terlebih kepada mliginipun khususipun. Khususipun. Tapi kan sami-sami mengarah itu. Ya, sama-sama mengarah. Saged mliginipun datang ya saged. Nggih. Sinaosa randhat kepara kasep sarta angambali atur, kula ugi ngaturaken pambagyo harja sugeng rawuh lan ugi ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun kepareng hangentengaken pandhalih rawuh ing papan payuwahan punika hanyu peketaken anggenipun kekadangan pasederekan kanthi sarana silaturahmi. Terus sinaosa menika Dede Pambagyo Harjo neng tumraping nampi ya napa lamaran napa serah-serahan napa boyongan menika wenang ngaturaken sugeng rawuh ugi. Terus wonten mriki sinaosa randhat kepara kasep sarta angambali ngatur mergane mau ngen Pambagyo Harjo wis. Bingah ingkang tanpa upami sinartan kunjuk ing raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos dene tindak panjenengan saking Pandian Umbularjo Ngayogyakarta dumugi ing Brontokusuman Pergansan mriki inggih tansah sinongsongan karahayon manggih kawidadan. Ewa semanten kula warga Bapak Sri Kuncoro ugi nyuwun guming samudra pangaksami Pangsama ingkang bilih kapanggihaken bab-bab ingkang kirang andadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya inggih bab tubuh aruh subuh sinaosa lampahing adicara samangke inggih sampun karancang sawetawis wekdal kapengker. Dados tembung menika engkau bilih kapanggihaken bab-bab ingkang andadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya. Menika kanggo mengganti kalimat nuju prono. Kalau mungkin nanti midang sih. Nuju prono itu mengenakkan kalau nuju prono. Kirang nuju prono berarti kirang mengenakkan. Kirang nuju prono nggih. Oh, kirang nuju prono. Bab ingkang kirang nuju prono. Datang panjenengan. Nah, menika mergane ada arti yang lain dari kata prono. Jadi menggiring konotasi menuju hal tersebut. Nah, terus prono menika satu berpengertian sebagai nafas. Prana ya. Nggih, prana menika nafas. Lajeng angka kalih menika getering raos. Getering raos, pahit itu. Getering raos, bukan pahit getir. Geter nika obahing rasa. Oh, getering rasa. Geter. Artinya apa? Getering rasa menika lajeng wonten tembung keperanan to, Pak. Oh, jatuh cinta kan? Dalam kesenang itu. Ada getaran rasa. Wah, getaran rasa itu. Ya, getaran rasanya keperanan gitu. Oh, keperanan. Oh, ngaten nggih. Nah, ini mungkin prono menika memiliki arti bagian dari alat kelamin wanita.
Oh, kok nggak pernah denger ya sih? Ada pengertian teng mriku teng kamus nggih sami tegesipun nggih wonten ngaten. Lah tinimbang lajeng mangke menggiring Oh, konotasi nggih. dhateng hal tersebut lajeng dipun gantos utawi dipun wilujengaken dislameti dislametake kanthi tembung kirang andadosaken renaning panggalih panjenengan. Padatan dipun prangguli bilih kapanggihaken babab ingkang kirang nuju Menuju prana. Prono. Nggih. Nah, Ya. Nek kirang meranani, Pak. Nek kirang meranani. kirang meranani dongipun saged. Kirang meranani dongipun saged. Ning tinimbang menika wau. Karena Prononya itu. nggih, karena ada tembung prana menika wau. Tembung prana menika wau dados sinaosa meranani menika menapa? Mboten lepat tuh. Karena menimbulkan geteri rasa. Nek gandeng tembung prana menika wau anggadhahi teges sanes pramila kanggo keselamatan publik. Apa mboten anu nggih Pak niku mboten terlalu tinggi ya, terlalu dalam ya. Terlalu Nggih, terlalu berlebihan. dalam. Nggih, Tapi terlalu terlalu berlebihan juga ya anunya. ya ning menika nggih wonten Pak. Nggih, Tegesipun nggih. supados menapa mboten nuwuhaken teng klesik wonten ing wingking Oh, nggih, nggih. renaning penggalih panjenengan sedaya. Karena dalamnya budaya ini sebenarnya. Nggih, klebu pamanipun matur nuwun ing dalu menika sampun kepareng makempal wonten ing Balai Padusunan. Itu juga kurang punya potensi konotasi negatif ya. Iya, memiliki potensi untuk konotasi negatif. Karena makempal menika juga memiliki arti kumpul hubungan antara pria wanita. Anu, Pak, kempal manunggal nggih. Dongipun sami, dados kempal manunggal, kempal nyawiji karena itu turunannya. Dados menawi pamanipun ada menapa nggih atur panuwun. Matur nuwun ing dalu menika sampun kepareng makempal wonten ing Balai Dusun. Menika saged dipun gantos, matur nuwun ing dalu menika sampun kepareng rawuh wonten ing Balai Dusun. Menika langkung aman. Nggih, terus kempal manunggal, kempal nyawiji menika saking kempal nika wau. Sinaosa kempal menika nggih mboten lepat kata-kata hanya saja karena penempatan dalam kalimat menika dados kirang prayogi. Matur nuwun sampun kepareng rawuh menika malah menghilangkan jelas napa luwih aman. Matur nuwun sampun kepareng makempal wonten ing Balai Dusun pamanipun. Nggih. Tapi orang awam nggak setinggi itu pikirannya. Nggak sampai segitu ya. Orang biasa maksud saya. Tidak sampai. Oke, ini ada juga menapa bagian dari masyarakat yang Nggih. Artinya lebih baik hati-hati lah gitu ya. Lebih baik hati-hati. Menika kados ngaten. Nggih. Sinaosa lampah adicara samangke inggih sampun karancang sawetawis wekdal kapungkur. Sedaya inggih kadayan kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Pramila sepisan malih nyuwun gunging samudra pangansami. Dene gayut wigatosing sedya nglarapaken panganten sarimbit nun inggih pun Mas Bimo Hadi Surya lan ajeng Dewi Wulandari inggih kula tampi kanthi tinarbukaning manah saha kaaturaken agung panuwun. Dene pamintanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro nalika semanten supados temanten kaijabna kanthi satataning agami Islam nun inggih sampun kalampah kanthi wilujeng lan ugi sineksen dening kula warga lan sawetawis sanak sederek saking Bronto Kusuman. Menawi menika nak Mas Bimo Hadi Surya menawi cara wetan menika saged dipun gantos Bagus Bimo Hadi Surya lan Roro Dewi Wulandari. Padatanipun anak nenggon undangan iki wis Bagus kalian Roro. Menika kata sandang atau penyebutan. Menika ngaten. Menawi namine bagus ya ditulis Nakmas barangkali. Nggih, Nakmas nggih, boten Pak Bagus Kuadrat. Bagus nanti lomba bagus. Nggih. Dene pamintanipun, nggih wonten mriki ngangge tembung pamintanipun. Awit menawi
ngangge tembung dene panyuwunipun Bapak Ibu Sri Kuncoro, berarti nek Bapak Ibu Sri Kuncoro menika nyuwun dateng Bapak Ibu Mulyati, ateges Pak Ibu Mulyati menika langkung inggil tinimbang Bapak Ibu Sri Kuncoro, karena beliau nyuwun kepada besan, berarti besane luwih dhuwur tatanane. Ning nek teng mriki pamintanipun menika kanthi tembung mundhut, katuraken agunging panuwun dene pamundhutipun Bapak Ibu Sri Kuncoro, berarti secara kedudukan Bapak Ibu Sri Kuncoro luwih dhuwur tinimbang besane. Nah, kamangka menawi wonten menika antarane padha dene besan menika wau rak setara. Nah, pramila mawi tembung pamintanipun. Pamintanipun iku estu basa Jawa. Nggih, minta, nggih. Minta iki njaluk. Dados wonten sawetawis tembung ingkang saka Jawa digawa ning Indonesia, Bali Jawane dianggep kita Indonesia. Pamanipun minta, lajeng kita. Kita menika ya kaya Jawa, digawa ning Indonesia menjadi kita, Bali ning Jawane ra ditampa. Tapi kitone Jawa itu kita juga ya, bukan kito ya. Kita, nggih. Kita kan tulisnya nggih. Nggih, tulisan kita anggenipun maca kita. Nggih. Nah, teng kamus niku artine utawa tegese aku lan kowe. Terus kita. Jadi nek teng Jawi tidak ada kita sekarang. Adane panjenengan kalian kula atau. Nah, menika amargi kangge kawilujengan wae. Sing potensi-potensi tadi. Iya, potensi-potensi. Walaupun itu sesungguhnya tidak salah. Contohnya, menika wonten ing lagu naminipun Maras 45, menika anggitanipun syair menika damel Bung Karno, lajeng gendingipun ingkang damel menika Kinarto Sabdo. Keduanya adalah empu di bidangnya masing-masing. Bung Karno menika empu bahasa, Kinarto Sabdo empu gending. Lah, lagunipun naminipun Maras 45. Kalau kae genderane ku mlebet angawe-awe, abang putih sang dwi warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila. Bung Karno kemawon negara kita. Menika empu bahasa. Sisi negatifnya terus ini Pak kalau kesupen. Nah, sisi negatifnya menika wau kita menika dipun anggap basa Indonesia. Oh, gitu saja nggih. Iki sing ngomongi dong ora ana basa Indonesia. Lah kamu kan ngarani menika wae ora ngerti nek sing basa Jawa. Janjane sing tinimbang menapa tengklesinen buri terus kedawa-dawa. Nah, sampun menika lajeng kita dados panjenengan sedaya lan kula saha panjenengan sedaya menika minangka kawilujengan. Mergane nek wong Jawa ora pangajap rahayu. Nggih, enggak mboten ajarannya mboten cuek nggih. Nggih. Ajarannya mboten cuek sih. Terlalu menjunjung adab lah. Nggih, adab pangajap rahayu. Lah padha karo minta menika wau. Minta ki dene ya Jawa, ning ketika digawa nang Indonesia dadi meminta, nah iki dianggep kae Indonesia. Nah, kamu kok minta menika saged setara antawisipun besan kalian besan setara, tidak ada yang ditinggikan, tidak ada yang direndahkan. Minta sroyo nonton nggih. Minta sroyo iki minta pertolongan. Nggih. Lajeng menawi napa tembang yo pamintaku lima situasi yo minta. Ya, kenapa kok teng mriki wonten tembung minta? Nek panuwunipun wau pripun, Pak? Terus pundi? Nek panuwunipun dene panyuwunipun. Oh, panyuwun, nggih. Pamanipun niki nggih. Panuwun dene panyuwunipun Bapak Ibu Sri Kuncoro nggih, Mas Arna nggih. Nggih. Nggih, dados menawi nyuwun menika konteksnya dari lebih rendah kepada yang lebih tinggi. Jaluk ning saka sing tataran ngisor kepada yang lebih tinggi. Menika namipun nyuwun, pamanipun bocah ning wong tuane. Menika tatarane
Ndek neng dhuwur ora nyuwun. Ning nek sekon maringi menika mundhut. Oh, mboten maringi nggih. Kula mundhut pirsa. Nah, Pak D mundhut pirsa. Berarti kan saka Pak D kepada Plunan. Yo mundhut. Padha dene njaluk lho. Nek maringi rak ngekeki. Nggih. Benten nek rak ngekeki. Dados pramila wonten ing mriki boten mawi panyuwun, boten mawi pamundhut ning mawi paminta. Nek nyuwun kuwi saka ngisor munggah njaluk ke tataran sing ngisor kepada yang lebih atas menika namipun nyuwun. Nek saka dhuwur ning tataran sing luwih ngisor mundhut. Pak D mundhut pirsa, iki ana lamaran kanggo kowe mbok tampa ora. Nek mundhut tepatnya. Nek Pak D nyuwun pirsa, berarti Pak D-ne karo ponakane luwih dhuwur ponakane. Kurang trep. Nika ngaten. Dados wonten ing mriki mawi pamintanipun. Supados antawisipun besan kaliyan besan menika setara. Nggih. Malah kepara awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi amiwaha dawuhing penganten kanthi semuwa. Saestu Bapak Ibu Sri Kuncoro namung saged ngaturaken agunging panuwun. Semuwa lajeng wonten tembung pasemuan. Pasemuan menika dihadiri wong akeh. Donga pamuji ingkang sami ugi kula suwunaken dhateng panjenengan sedaya mugi andayanana dhateng penganten saribit anggenipun miwiti ambyur ing samudraning bebrayan. Mugi dadosa kulawarga ing sakinah mawaddah warahmah kebak berkah tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bombong kulawarga. Sakinah mawaddah warahmah mboten perlu dipun singkat. Dadi samawan malah kleru. Sama roh. Rohnya siapa ini? Sakinah mawaddah warahmah. Nek cara Jawa nggih langsung dadosa keluarga ingkang bagya mulya. Bagya mulya sumantik kawigaten lan sak panten. Saestu dening Bapak Ibu Sri Kuncoro temanten saribit rinengkuh sawetahipun boten kabeda-bedakaken antawisipun putra pribadi utawi putra mantu sedaya badhe kagolwentah ing reh kautamaning gesang bebrayan. Kabeda-bedakaken pun beda-bedakaken. Dados beda menika wis krama wis basa krama. Dados ngukune beda kramane ya beda. Sanes benten. Benten menika krama desa. Dados bedanipun menapa? Bentenipun menapa? Nek mergane menika kasus wong Jawa niku ora saking dene kepengin ngurmati. Dadi ora krasa nek wis basa krama dikramake meneh. Benten. Kaglawentah ing reh kautamaning gesang bebrayan. Makaten ugi ing mbok bilih temanten saribit pinuju dhateng Pandhean Umbul Harjo Ngayogyakarta inggih sumangga anggenipun paring pituduh piwulang amrih saged dados gegaran laras lan lurusing lampah tumrap temanten saribit. Pitutur pembuatan pitedah awet sakit dhuwur medun wong tua nang anak nek pitutuh nek bocah kepada orang tua nyuwun pitedah. Dados gegaran menika pegangan. Oh, pegangan ya. Nggih, garan ora pegangan ya, Pak. Oh, garan. Oh, nggih, cekelan nggih. Cekelan. Saged dados gegaran laras lan lurusing lampah. Wah, ini luar biasa nih. Menika Purwakanthi namanipun. Ini di kamus juga wonten Pak nih. Laras enggak ada. Nek nggon kamus wonten laras tegese apa leres napa. Tapi kerangkian ini kan enggak ada ya, laras. Nggih, dados menika anggenipun ngrunce tembung. Nggih. Supados menika pas. Laras lurusing lampah. LLLL. Tumrap temanten saribit. Dene ing pungkasaning adicara menika mangke
panjenengan ngersakaken mundhut pamit kondur dhateng Pandhian Umbularjo Ngayogyakarta saestu upamiya saged kapambengan Bapak Ibu Sri Kuncoro bebasan Agundeli amrih saged tutup anggenipun sami pangandikan bawa raos. Dados gandeng kala wingi materi wingi menika ingkang masakaken boyongan menika nggih nyuwun pamit nggih. Nyuwun pamit wangsul dhateng Pandhian Umbularjo. Nah, anggenipun menanggapi menika mboten kok copy paste. Jadi copy paste. Itu WO-ne ngersakaken nyuwun pamit wangsul dhateng nah copy paste. Oh nggih, andhap unggah-ungguhe mboten pas. Nggih, unggah-ungguhe mboten copy paste. Pramila dipun unggahaken tumrap para tamu. Dados anggenipun pamit nyuwun pamit wangsul dhateng Pandhian Umbularjo, lenanggapi panjenengan ngersakaken mundhut pamit kondur dhateng Pandhian Umbularjo Ngayogyakarta saestu upamiya saged kapambengan menika dialang-alangi. Tindake dialang-alangi. Kapambengan atau kambengan menika alang-alang. Alang-alang suket alang-alang kambengan nggih. Nggih, dados nek bahasa pedalangan menika wonten panyayah kambengan salombo cinancang tengah alun-alun. Dadi kaya wit alang-alang sak lencer kaya kene alun-alun ketiup angin. Nek rumiyin wonten Pak, ambengan itu kayak genduren itu. Ambengan itu. Oh, salah ambengan. Oh, senes to. Tapi kok nganti saniki nggih tasih niku namipun ambengan. Lah nggih ambengan to? Sama kan ini. Sekolah ambeng tasih. Ning nek niki kambengan. Kapambengan. Kapambengan itu dialang-alangi. Oh, pokoknya bukan ambeng ya ini, bukan ya? Bukan ambeng. Pambeng ini ya. Pambeng nggih, pambeng. Oh, pambeng niku alangan. Alang-alang ya, diadangi lah gitu ya. Nggih, diadangi. Dadi ulas-ulase niku upama iso ngono tak gondeli. Nggih, cak ngobrol. Nah, ngopi-ngopi lah gitu ya. Nah, ulas-ulase atus. Pak, ngapunten, nek sing ngersakaken mundhut pamit kondur niku nek langsung panjenengan ngersakaken kondur pripun? Mboten sangge mundhut saged mawon, saged. Panjenengan ngersakaken kondur dhateng Pandhian, saged. Saged Mas Arono. Siap Mas Arono, wis anu lah manggung. Mas Arono wis Pak Lurah kok iya. Saged nggih dados panjenengan ngersakaken kondur dhateng Pandhian Umbularjo Ngayogyakarta saged. Saestu upami saged kapambengan Bapak Ibu Sri Kuncoro bebasan Agundeli amrih saged tutup anggenipun pangandikan boraos. Awit lenggono temtu kathah kewajiban lan jejibahan ingkang sinangkul ingkang kedah dipun tetepi pramila Bapak Ibu Sri Kuncoro namung saged ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Dados mriki wonten rahayu karo tinemu menika ya Purwakanthi ku. Rahayu mboten pinanggih nek niki nggih. Nah, nek ngono rahayu ing sami pinanggih. Tinemu karo pinanggih ya sami. Ning mergone ana u karo u nggih. kan senada. Ini termasuk Purwakinanti nih. Dadi Purwakinanti. Oh, beda. Napa jenenge niki, Pak? Purwakanthi. Oh, Purwakanthi itu. Nah, Purwakinanti itu jeneng kampung. Oke. Nyun pamunten ae. Wong isih cubluk niki. Purwakinanti niku salah satu kampung ning Kota Jakarta. Nggih, mugi rahayu ning tansah tinemu. Semanten ugi kula warga ing Brontokusuman Mergansang ngriki nyuwun donga pangestu amrih tansah manggih kalidadan satemah ing wekdal sanes
saged pinanggih malih kanthi kebak ing kabagyan utawa kebak ing kabahagiaan. Namung gunging panuwun ingkang kaaturaken awit rawuh panjenengan sedaya ing titiwanci wekdal menika. Nah, awit rawuh panjenengan sedaya, boten kok awit karawuhan panjenengan sedaya. Mergane ra kala mungsa kegawa saka basa Indonesia. Nggih, karawuhan itu kena kejinan. Nggih, kenjingan jim karawuhan. Malah kaya jadilan nggih. Nggih. Matur nuwun awit karawuhanipun berarti sing teka para demame. Para jemaah beling. Titiwanci wekdal menika. Makaten atur kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Tebah Siti Buga Binutel Roning Kalopo Apuranto sakatahe lepat kula. Niki saking napa Pak niki Pak? Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niki naminipun wangsalan. Wangsalan Tebak Siti Tebah. Buga. Tebah Siti. Oh, Tebah Siti. Tebah Siti Buga Binuntel Roning Kalopo. Tebah pirsa nggih? Tebah-tebah to? Nggih, tebah ora sapu. Nggih, resik dienggo kasur, ning sing dienggo resik Siti menika lemah. Sapu. Nggih. Nggih, sapu rono ngoten mungkin nggih. Nggih, sapu. Buga binuntel roning kalopo. Buga menika makanan. Binuntel menika dibungkus, roning kalopo menika daun kelapa. Daun kelapa, lemper. Kupat. Oh, kupat tak kira lemper. Oh, lemper iki godho gedang nih. Salah. Lemper. Salah. Dados saking Tebah Siti menika wonten pu, gitu. Sapu menika wonten punipun, lajeng Buga binuntel roning kalopo menika wonten kupat, wonten patipun. Wonten pu kaliyan pat. Lajeng jawaban. Nggih, wonten mriki dados Apuranto sakatahe klepat kula. Tinggi banget loh filsafate Jawa luar biasa, tinggi banget ya. Ini namanipun wangsalan. Wonten malih namanipun sanesipun Tebah Siti menika namanipun Jenang Selo. Jenang Selo wader kali sesonderan. Apuranto sakatahe klepat kula. Jawabane padha Apuranto sakatahe klepat kula. Jenang Selo wader kali sesonderan. Jenang Selo gamping. Apuro nggih. Apu anjing, apu injet menika. Nggih. Lah wader wae napa wader wae? Wader kali sesonderan. Iwak kali sing nganggo lendang niku napa? Wader berarti iwak cilik. Sing nganggo lendang menika iwak sepat. Oh. Ada wonten apu. Menika ngaku lepat. Nggih, Apuranto sakatahe lepat. Wah. Sing damel sinten Pak sing damel kok luar biasa nggih. Nah, sing damel para leluhur kula ya karek nemu Pak. Luar biasa lho ngorek-orek kaya ngono ya, luar biasa betul lah itu. Wangsalan kathah sangat terutama dinggo napa karawitan kathah sangat. Nah, iki wonten nek cara Indonesia menika namanipun pantun. Nggih. Jawa menika namanipun parian. Nek Jawa parian. Parian pamane kupat duduhe santen. Sakatahe klepat nyuwun pangapunten. Dadi wonten ene niku jenenge parian. Beda karo wangsalan. Wangsalan kudu diucaki karep apa iki? Nek nganggo mikir nggih. Menika memang menapa sih budaya Jawa menika budaya yang cerdas. Luar biasa itu. Itu beyond narasi betul, di atas narasi biasa itu. Udah susah itu kalau itu cerdas dan bijak gitu orangnya. Nggih, pamanipun wonten malih. Kroncong asta piping alit welut wisa. Kroncong asta piping alit kroncong asta. Kroncong menika gelang.
Roncong Roncong. asta pitring gerang. alit gelang roncong. Nggih. Roncong asta pitring alit welut bisa. Jo sumelang wong ayu sun lelo-lelo. Sumelang dari elang, dari welang. Roncong asta ora gelang, gitu. Dadi Oh. aja sumelang, jo sumelang. Pitring alit, pitring ning cilik. Yuyu. Jo sumelang wong ayu. Welut wisa, welut sing ana wisane niku ula. Dadi gelang yuyu ula. Jawabane dadi jo sumelang wong ayu sun lelo-lelo. Tapi masih sulit bahasa Jawa kan timbang apa syair Melayu kan gurindam kalau nggak salah ya. Banjir, dari menikah apa? Tapi lebih jelas, lebih mudah dibaca. Oke. Ini susah. Nek wangsalan kudu diuncai karep apa iki? Nggih, tidak mudah ini. Aku tinggi ngerayu bapak itu lho Pak Widodo mangke. Bingung aku ya bingung lek gawe kalimat malah kewalik-walik malah diuncari aja. Iki ngomong apa? Kok keselupan karawan kok kan ndi ngono. Jadi mereka satu khasanah keindahan kasusastra. Sastranipun wonten mriki pamanipun. Kalih menika wau sampun cekap nggo gentenan pamen. Ning aja nggo pas layatan. Layatan perlu mawi tebak siti buka binutol kone kalopo. Itu melu pikir. Mereka nek nggo pahargyan sanesipun saged tebak siti buka binutol kone kalopo utawi kalau wau menapa jenang sela wader kali sesundera. Melalui acara-acara pengawasan pun itu juga nggak terlalu ya. Nek napa nek kados pengawasan nek kula kok malah nganggo parian. Apa adanya mawon nggih. Parian. Parian nggih. Nggih kopat dudu santen kathah. Itu lebih itu. Pangapunten. Menika sak ngandhape wangsalan ning ngono. Tadi nek urutannya napa Pak wangsalan lajeng paling tinggi itu apa paling tinggi itu? Ya wangsalan sing paling angel. Habis wangsalan, parian. Lajeng parian ngandhapipun. Di bawah parian? Nggih langsung lombok, menapa apa adanya. Oh, nggih. Nggih, lha mangke pangrembakanipun mangke ugi wonten napa ngilmi namanipun sengkala. Sengkala niku angka tahun yang disembunyikan dalam rangkaian kalimat. Oh, sangkakala itu. Nggih, sangkakala. Menika nggih mengasihkan untuk belajar menika sengkala. Wangsalan itu syair kalau bahasa Indonesia barangkali nggih. Nggih, kata syair ngaten. Parian pantun. Parian pantun. Oh, nggih. Sangkakala enggak ada di Indonesia, enggak ada sangkakala. Nek Indonesia jeneng iki apa ya? Iki wonten istilah Indonesia ning istilah luar malah Indonesia ini betul. Indonesia enggak ada memberi tahun itu dengan macam-macam kode enggak ada Indonesia. Enggak ada. Nah, berarti kurang pergaulan Indonesia itu. Upaminipun nalika runtuhnya Majapahit niku kanthi sengkalan sirna ilang kertaning bumi. Sirna enul ilang enul kerta papat bumi siji. 1400 niku runtuhnya Majapahit. Dan pun sengkalan. Wonten pitakenan saderengipun nyobi. Maos. Pak nek nyuwun prisa rumiyin saged nggih, Pak? Nggih. Leres nyuwun prisa leres nggih kula. Nyuwun ke atas kan? Nek kula nyuwun pirsa saged. Pamane dari saya. Kula nyuwun prisa. Pak kula nyuwun prisa rumiyin nggih itu leres nggih. Saged. Nggih. Artinya kan ke atas to itu ya. Nggih. Nyuwun pirsa. Kula nyuwun pirsa tegese ngunggulke sing di ngadepi. Sing kagungan pirsa kan gitu ya. Nggih, sing kagungan pirsa disuwun pirsane. Nggih. Supayane menika padha menika kala mangsa wonten menapa wonten pitakenan.
Oh, Nah, terus menawi Bapak sebagai narasumber ke nggih, audien dalam arti anggaplah di bawahnya ini berarti menapa wonten pitakenan juga sami. nggih. Nah, menika padatan saking saking menapa nggih? Moderator mana? Karena sing mempersilahkan bertanya rak moderator. Nah, moderator itu sing kudu jaga supaya antarane narasumber karo audien menika ora timpang. Menapa wonten Mana etikanya pun narasumber lebih tinggi atau setara? nggih, Lebih tinggi dong. panjenenganipun lebih tinggi. Nek wonten ingkang lenggah wonten ngriku wonten guru besar sanesipun pamanipun. Oke. Mereka ora ya menapa badhe wonten panyuwunan pirsa. Lah sing monggo. Para sinasa dilenggahke luwih dhuwur narasumber tinimbang audien. Ning moderator menika prayogi dijukuk imbang. Netral mawon nggih. Netral nggih. Menapa wonten pitakenan saking para Sutresno pitakenan takon, sing takon dados taken. Kecuali ingkang narasumber ingkang paring pidato Pak Botan misalnya. Ke dalam, itu semua harus di bawah semua itu. Wah, nggih. Siapapun di sana, menteri pun di bawah. Di bawahnya, nggih. Menika moderator wonten pitakenan, monggo. Ini nek saking langsung dari si pemateri nggih, menapa wonten pamundutan pirsa, tegese tetep ngunggulke sing takon nggih. Nggih. Oh ya. Ya bagus. Berarti memang saling meninggikan. Berlomba-lomba untuk seperti orang Idul Fitri itu berlomba-lomba untuk minta maaf. Memuliakan. Nggih. Neng boten dipun mulyakaken. Nah, dipun mulyakaken menawa direhab. Benten mulyakaken kan. Pamanipun Bapak Ibu yang kami muliakan, ngoten to? Bapak Ibu yang kami muliakan. Terus digawa ning Jawa, Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Ingkang terus pundi berarti leres. Pamanipun nggih menika wae. Bapak Ibu yang kami muliakan dalam bahasa Indonesia, terus digawa ning Jawa tanpa diproses. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Iya kan. Nah, kula mulyakaken menika tegese direhab digawe luwih apik. Oh, ingkang leres? Ingkang leres utawi ingkang trep Bapak Ibu ingkang minulya. Oh. Waduh, itu wonten pun tinggal kontrol itu gimana ya? Terus nanti Pak? Kontrol bahasa ini bisa kita tahu kemana kami ngontrol ini itu kemana gitu. Apa di Google ada, di ada kan kita nggak ngerti. Dados wonten naminipun basa-basa salah kaprah. Basa-basa salah kaprah. Kados ten diktat wonten gitu. Oh, nonton nggih. Oh, ya banyak yang salah kaprah. Oke. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Nah, berarti sing rawuh menika ambyar terus digawe luwih apik. Oh, nggih. Kula mulyakaken, dipun mulyakaken apakah tidak bisa dipakai? Bisa, tinggal konteks kalimatnya. Upamane nun sewu benjing anggenipun salat tarawih wonten ing Balai Padukuhan awit masjid saweg dipun mulyakaken. Tegese masjidnya lagi di rehab terus salat ing Balai Padukuhan. Saged. Atas nggih. Menarik betul. Nika kados kata. Kok mboten tanglet, Pak? Nah, tanglet menika wau napa? Krama desa tanglet. Menawi ingkang krama niku nggih taken malah. Pergane wonten tembung pamanipun nun sewu sowan kula wonten ngarsa panjenengan sedaya kinen matur. Nate mireng kinen matur wonten. Kinen diken kan? Nggih, kinen saking tembung ken ana sesepat in. Jadi kinen. Nah, ken menika sak sampun tembung ken. Nek ngokone dadi kongkon. Aku dikongkon, kula dipun keken, kula kinen. Kinen, ikan. Ken. Monggo Bapak kepareng nyobi
Bang di studio tuh Mas Roni sama Mas siapa itu? Mas Duko. Mas Duko sama Mas Lurah itu loh. Mas Lurah ini mau nih Mas Sarono. Mas Lurah baru tahlilan nih tadi dikira. Monggo, nama Mas Roni, nama Mas Erlan. Nah. Matur nuwun dumateng Kadang Panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Kadang. Ya nggih, momen itu wah. Gak suku Pak kula. Mboten napa-napa. Kula ben proses ya ngono kuwi. Oke, monggo. Matur nuwun dumateng Kadang Panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puja puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Awit berkah saha rahmanipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged hangestreni rawuh ing papan wiwahan punika kanthi wilujeng. Sholawat serta salam mugi tansah rumentah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun bijang ing akhir dunya. Nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit keparenipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kinen matur ananggapi menggah pedaring gati saking Duta Saraya Piniji. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang pisan Bapak Mulyadi sekalian ingkang pilenggah ing Pandhéyan Umbulharja Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep sarta angambali atur, kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan ugi agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng tengaken penggalih rawuh ing papan pawiwahan punika, ayu peketaken anggenipun kekadangan pasederekan kanthi sarana silaturahmi. Bingah ingkang tanpa upami sinatan konjunging raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene tindak panjenengan saking Pandhéyan Umbulharja Ngayogyakarta dumugi ing Bradakusuman Megangsan mriki inggih tansah sinongsongan karahayon. Manggih kawidakdan ewa semanten kula warga Bapak Sri Kuncoro ugi nyuwun gunging samudra pangaksama. Ing mbok bilih kapanggihaken babab ingkang kirang andadosaken reraning penggalih panjenengan sedaya inggih bab gupuh aruh suguh sinaosa lampahing adicara samangke inggih sampun karancang sawetawis wekdal kapengker. Sedaya inggih kadayang kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Pramila sepisan malih nyuwun gunging samudra pamaksani. Dene kayut migatos sing sedya ngarabaken penganten sarimbit nun inggih punak Mas Bimo Hadi Suryo lan Nak Ajeng Dewi Wulandari inggih kula tampi kanthi tinarbukaning manah. Saha kaaturaken agunging panuwun dene pamintanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro
Nalika semanten supados temanten kaijabna kanthi satataning agami Islam nun inggih sampun kalampah kanthi wilujeng. Lan ugi sineksen dening keluarga lan sawetawis sanak sederek saking Brodhokusuman. Malah kepara awit keparingipun Bapak Ibu Mulyadi amiwoho dawuhipun penganten kanthi semua saestu Bapak Ibu Sri Kuncoro namung saged ngaturaken agunging panuwun. Donga pamuji ingkang sami ugi kula suwunaken dhateng panjenengan sedaya mugi andhayanana dhateng pamanten saribit anggenipun miwiti ambyur ing samudraning bebrayan. Mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kebak berkah tumuli keparingan momongan ingkang saged damel bombong keluarga. Saestu dene Bapak Ibu Sri Kuncoro temanten saribit rinengkuh sawetahipun boten kabedak-bedakaken antawisipun putra pribadi utawi putra mantu. Sedaya badhe kagolawentah ing reh kautamaning gesang bebrayan. Mekatan ugi ing mbok bilih temanten saribit pinuju dhateng Pandhayan Unggul Harjo Ngayogyakarta. Inggih sumangga anggenipun paring pituduh piwulang amprih saged dados gegaran laras-leres lan lurusing lampah tumrap temanten saribit. Dene ing pungkasaning adicara menika mangke panjenengan ngersakaken mundhut pamit kundur dhateng Pandhayan Unggul Harjo Ngayogyakarta. Saestu upamiya saged kapang bengan Bapak Ibu Sri Kuncoro bebasan hanggon dari amrih saged tutup anggenipun sami pangandikan bawa raos. Nanging awit nglenggana tentu kathah kewajiban lan jejibahan ingkang sinangkul inggih ingkang kedah dipun tetepi pramila Bapak Ibu Sri Kuncoro namung saged ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Semanten ugi keluarga ing Brodhokusuman Mergangsan niki nyuwun donga pangestu amrih tansah manggih kawedakdan. Satemah ing wekdal sanes saged pinanggih malih kanthi kebak ing kabahagiaan. Namung gunging panuwun ingkang kaaturaken awit rawuh panjenengan sedaya ing titiwanci wekdal menika. Mekaten atur kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro Tebah Siti boga binuntel roming kelopo amuranta sakatahing lepat kula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kaya wong edan rapopo, kula biyen profesi apa. Dados riyen nalika sinau menapa pedalangan wonten keraton nika guru niku ngendika ngaten. Sinau pedalangan kuwi sangune kurang-kurang 1 gandang, 2 gedung, 3 geding, 4 gedreng, 5 gedreng. Terus gandang menika suarane kudu sing los. Gandang menika suarane kudu los, nek a yo a, i yo i, u yo u. Terus nek nyuarake gedhe yo iso gedhe, nek nyuarake halus iso halus. Putri yo kenes utawa halus macam tangga. Gandang. Gending menika menguasai keindahan. Ya bab gending karawitane, bab solah bawane wayang lan sapanda. Gendung menika kendel. Dadi napa nggih PD. Gendung napa PD.
Ning aja nganti gumendhum. Gumendhum nika PD-ne kliwat. Sombong ya. Ya sombong. Lajeng gendeng. Gendeng menika nutupi. Iso nutupi kekurangane dhewe, iso nutupi kekurangane kancane, iso gawe aweh pengayoman marang kanca makarya lan sak panunggalanipun gendeng. Lajeng gendeng. Gendeng niku ya kaya wong gendeng. Jenenge dalang iki omong dhewe sauri dhewe, rem budidaya ngapalke iso turut dalang. Warungnya dia ngapalke karo ngepit sekolah. Ngapalke turun dalan janturan ilahin alun nama sidap lancak panunggalan pun karo ngepit. Lah sing krungu lak ya mengawake dhewe krungu. Kaya wong gendeng. Pramila rumiyin nek napa wonten undang-undang nek dudu trah dalang. Dudu trah dalang. Nek sinau dalang dadi wong dadi kentir. Ya pancen bener wong latihan dalang jan kaya wong kentir kan. Terus buatan masalah Mas Setan. Nanti kok gendeng ora apa-apa. Belum dia yo ngono nglakoni. Pak Faisal menawi Mbak mendamel suara sakit los itu seperti apa Pak? Olah vokalnya itu seperti ini kan? Nah kula le sinau nek biyen le napa beri pelajaran cedhakon ning grojokan wonten biyen zaman kula napa pedalangan. Karena akan kalah karo suarane banyu niku wae supaya menika los dan ngaten. Lah sak menika ora usah tekan ning grojokan. Ning jalan raya. Oh intine bengok keras itu ya? Nggih, bengok keras. Nang jalan raya nganggo helm standar kacane ditutup rasa krungu awake dhewe arep berkendara. Pamane patun nuwun dhumateng Bapak Ibu para tamu ingkang minulya ing dalu menika sampun kepareng rawuh. Wonten ing papan sing krungu awake dhewe. Nalika ditutup wong arah karo kendaraan. Nah, menika caranipun napa los menika rumiyin ngaten. Oh, berarti intinya hanya bagaimana kita bersuara keras, melatih diri keras itu aja. Napa ngeloske suarane, boten tertahan. Oh, tertahan. Mergane kula biyen yo tertahane mergane kula riyen celingus isinan. Ya kan kita nggak enak ganggu orang atau gimana. Oke, nah pramila latihan yang jalan niku aku. Oh, nggih. Karo berkendara wis kalah karo ning ora pas ning traffic light, nek traffic light mandes ya tadi toleh. Ditoleh wong kan. Oke. Mas Roni, oke, monggo. Matur nuwun dumateng kadang pranata ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur muga tansah kunjuk dhateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Awit berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged ngastreni rawuh ing papan wiwahan punika kanthi wilujeng. Selawat sarta salam mugi tansah rumentawa dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjang ing akhir tembe. Nuwun ing samudra pangaksami dene kula kumuwani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awet keparingipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kinen matur ananggapi menggah wedharing gati saking Duta Saraya Pinici. Para tamu ingkang dahati hormatan langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya ing saking panjenenganipun kadang pisan Bapak Mulyadi sekalian ingkang pilenggah ing Pandhian Umbulharjo Ngayogyakarta. Sinaosa randhat para kasep sarta angamaliatur kula ugi ngaturaken pambagiarjo sugeng rawuh lan ugi agunging panggun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng ngentengaken penggalih rawuh ing papan pawiwahan menika. Nyipetaken anggenipun kekadangan pasederekan kanthi sarana silaturahmi. Bingah ingkang tanpa upami
sinartan kunjuk ing raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Dene tindak panjenengan saking Pandhian Belaharjo Ngayogyakarta dumugi ing Brontokusuman Margansang ngriki inggih tansah sinongsongan karahayun. Manggih kawidaten. Yawa semanten keluarga Bapak Sri Kuncoro ugi nyuwun kuming samudra pangaksama inggo pilih kepanggihaken bapak ingkang kirang andadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya. Inggih bab kupuh aruh sukuh sinaosa lampahing adicara samangke inggih sampun karancang sawetawis wekdal kepengker. Sedaya inggih kadayan kawontenan ingkang boten saged dipun selari. Pramila sepisan malih nyuwun kuming samudra pangaksami. Dene gayut wigatos sing sedya nglarapaken penganten sarimbit nuninggih penak Mas Bimo Hadi Suryo lan ajeng Dewi Wulandari. Inggih kula tampi kanthi tinarbukaning manah saha kaaturaken agunging panuwun dene pamintanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro nalika semanten supados temanten kaijabna kanthi satataning agama Islam nuninggih sampun kalampah kanthi wilujeng lan ugi sineksen dening keluarga lan sawetawis sanak sederek saking Brontokusuman. Malah kepara awet keparengipun Bapak Ibu Mulyati awiwaha dawuhipun penganten kanthi semua saestu Bapak Ibu Sri Kuncoro namung saged ngaturaken agunging panuwun. Donga pamuji ingkang sami ugi kula suwunaken dhateng panjenengan sedaya. Mugi andayana dhateng penganten sarimbit anggenipun miwiti abyur ing samudraning bebrayan. Ugi dadosa keluarga ingkang aminah mawaddah warahmah kebak berkah. Tumuli keparingan momongan ingkang saged damel tumbung keluarga. Saestu dening Bapak Ibu Sri Kuncoro temanten sarimbit rinangkuh sawetahipun. Boten kabeda-bedaaken antawisipun putra pribadi utawi putra mantu. Sedaya badhe kagulwetah ing reh kautamaning gesang bebrayan. Maka mugi ibu pilih temanten sarimbit pinuju dhateng Pandhian Belaharjo Ngayogyakarta inggih sumangga anggenipun paring pitutur pituduh piwulang amri saged dados gegaran laras leres lan lurusing lampah tumrap temanten sarimbit. Dene pungkasaning adicara menika mangke panjenengan ngersakaken mundhut pamit kundur dhateng Pandhian Belaharjo Ngayogyakarta saestu upami saged kapambengan Bapak Ibu Sri Kuncoro bebasan anggondeni amrih saged tutuk anggenipun sami pangandikan kuwaos. Nanging awit nglenggono tentu kathah kewajiban lan cicilan ingkang sinangkul ingkang kedah dipun tetepi pramila Bapak Ibu Sri Kuncoro namung saged ngaturaken sugeng kundur. Mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Semanten ugi keluarga ing Brontokusuman Margansang ngriki nyuwun donga pangestu amrih tansah manggih kawidaten. Satemah ing wekdal sanes saged pinanggih malih kanthi kebak ing kabagyan. Namung gumi panuwun ingkang katuraken awit rawuh panjenengan sedaya ing titiwanci wekdal menika. Makaten atur kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro tebah siti uga pinuntel roning klopo apuranto sakataing lepat kula. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cing salam penutupnya tetap petah gitu. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap pakai tutur. Oke. Karena menapa bagaimanapun itu masuk rangkaian dalam. Oke. Kalau mau salam buri disarup terus hilang. Mereka kata-kata. Nah, mereka oke. Nalika menapa panggake tamu kundur ndongake mugi rahayu tansah tinemu semanten ugi keluarga ing Brontokusuman Margansang niki nyuwun donga pangestu amrih tansah manggih kawidadan satemah dasane saged pinanggih malih kanthi kebak kabagian. Dadi nalika ndongake wong liya ya aja lali
awake dhewe ya ditungake. Kadang kula ugi nalika pamanipun menika ruwah. Nalika ruwah menika ndongaaken dhateng para suwargi, ning aja lali awake dhewe ya ndongake awake dhewe. Nalika menapa ndedonga Mas Sarono, Yobi. Tanggal rene iki, Pak. Enten Oke. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng hangentengaken penggalih. Niku hangentengaken salira. Nggih. Saged. Nah, dados ngaten. Wonten menapa gayut kalian tetembungan hangentengaken salira menika supados saliranipun dados entrek. Nah, nek salirane entrek menika kanthi cara bebuwar. Dados wonten ingkang tipis, wonten ingkang BAB. Nah, supados boten nuwuhaken menapa konotatif dhateng ngriku, lajeng ngentengaken salira menika pun gantos kanthi ngentengaken panggalih. Sebenarnya nalika tindak menika ya kanthi enten panggalih. Menika ngaten masalah. Terus limrah kalampah menawi wonten Jawi menika ngentengaken salira. Ning wonten pamanggih kados mekaten pengertian sami kalian rujuk krana kala wau. Ora kleru. Ning ana konotatif mengarah ke hal-hal tertentu. Padha karo ngentengaken salira wau. Terus supados menika manggih karahayon slamet sak kabeh. Lajeng ngentengaken salira menika dipun gantos ngentengaken panggalih. Menika luwih aman. Nggih, Pak. Yobi maos asalana. Nggih, Pak. Tapi monggo. Nah. Matur nuwun dumateng kadang pranatacara ingkang sampun paring wedal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Awet berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged hangestreni rawuh ing papan wiwaha menika kanthi wilujeng. Shalawat sarta salam mugi tansah rumentao dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjang ing tembe guri ing akhir tembe. Nyuwun gunging samudra paksami dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit keparengipun Bapak Ibu Sri Kunchara kinen matur ananggapi menggah wedharing gati saking Duta Saraya Piniji. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang pisan Bapak Mulyadi sekalian ingkang pilenggah ing Pandhian Umbulharja Ngayogyakarta. Sina sorandat kepara kasep sarta angambali atur. Kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan ugi agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun kepareng hangentengaken penggalih rawuh ing papan pawiwahan menika hanyu peketaken anggenipun kekadangan pasederekan kanthi sarana silaturahmi. Bingah ingkang tanpa upami sinartan kunjuk ing raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Dene tindak panjenengan saking Pandhian Umbulharja Ngayogyakarta dumugi ing Brontokusuman Mergangsan ngriki inggih tansah sinongsongan karahayon manggih kawidagdan. Ewa semanten keluarga Bapak Sri Kunchara ugi nyuwun gunging samudra paksama ing mbok bilih kepanggihaken bab-bab ingkang kirang andadosaken renaning penggalih
panjenengan sedaya. Inggih bab gupuh aruh suguh sinoso lampahing adicara samangke inggih sampun karancang sawetawis wekdal kapengker. Sedaya inggih kadayan kawontenan ingkang boten saged dipun selaki. Pramila sepisan malih nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene gayut igastos ing sedya nglarapaken penganten sarimbit nun inggih pun Nak Mas Bimo Hadi Surya lan Nak Ajeng Dewi Wulandari inggih kula tampi kanthi tinarbukaning manah saha kaaturaken kagunging panuwun dene pamintanipun Bapak Ibu Sri Kunchara nalika semanten supados temanten kaijabna kanthi satataning agami Islam nun inggih sampun kalampah kanthi wilujeng lan ugi sineksen dening kulawarga lan sawetawis anak sederek saking Brontokusuman malah kepara awet keparengipun Bapak Ibu Mulyadi amiwaha dawuhipun penganten kanthi semuwa. Saestu Bapak Ibu Sri Kunchara namung saged ngaturaken agunging panuwun. Donga pamuji ingkang sami ugi kula sunaken dhateng panjenengan sedaya mugi andhayanana dhateng penganten sarimbit anggenipun miwiti ambyur ing samudraning bebrayan. Mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kebak berkah tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bombong kulawarga. Saestu dening Bapak Ibu Sri Kunchara temanten sarimbit tinengkuh sawetahipun boten kabeda-bedakaken antawisipun putra pribadi utawi putra mantu. Sedaya badhe kagulawentah ing reh kautamaning gesang bebrayan. Mekaten ugi ing mbok bilih temanten sarimbit pinuju dhateng Pandhian Umbuharjo Ngayogyakarta inggih sumangga anggenipun paring pituduh piwulang amrih saged dados bugaran laras leres lan lurusing lampah tumrap temanten sarimbit. Dene ing pungkasaning adicara menika mangke panjenengan ngersakaken kondur dhateng Pandhian Umbuharjo Ngayogyakarta saestu upamiya saged kapambengan Bapak Ibu Sri Kunchara bebasan anggun ndeli amrih saged tutuk anggenipun sami pangandikan bawa raos. Nanging awet lenggana tentu kathah kewajiban lan jejiban ingkang sinangkul ingkang kedah dipun tetepi pramila Bapak Ibu Sri Kunchara namung saged ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Semanten ugi kulawarga ing Brontokusuman Mergangsan mriki nyuwun donga pangestu amrih tansah manggih kawidadan satemah ing wekdal sanes saged pinanggih malih kanthi kebaing kabagyan. Namung gunging panuwun ingkang kaaturaken awet rawuh panjenengan sedaya ing titi wanci wekdal menika. Mekaten atur kula awet asmanipun Bapak Ibu Sri Kunchara tebah suci boga pinuntel roning kalapa apuranto sakataing lepat kula. Nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Pun saya macam lurah. Aku sukses Mas. Ngomong-ngomong Mas Rono, napa kesane kesesa tesih ketinggal. Nggih. Terus supados angleh menika saderengipun saged unjal napas rumiyin, napas panjang. Nggih, napas panjang menika badhe dayani rada lerep. Terus saderengipun rumanipun panjenengan nampi boyong penganten. Saderengipun ngendika menika wonten ngandhap saderengipun majeng menika unjal napas rumiyin. Itu unjal napas ora kok ning ngarepe tamu, dadi kaya mengke malah. Terus napas rumiyin nggih. Setunggal, kalih, tiga, sahabat pahala menika mangke badhe ndayani menapa anggenipun ngayahi menika boten kesesa.
boten kesesa. Lajeng ugi sinaosa menika anggenipun napa nampi menika maos utawi beto catetan nanging ampun terpancang wonten ing tulisan terus. Kala mangsa audien utawi tamu menika dipun sawak supados wonten kontak mata. Nah, nek wonten kontak mata menika teges sesambetan raos menika boten namung saking talingan, tidak hanya dari pendengaran tapi juga sapaan dari pandangan mata. Menika badhe beda dayanipun. Menika ngaten. Siap. Oke, sampun sae kanton anglehipun menika dipun budidaya supados luwih menapa angleh. Nggih, nah mangke gayut kalian pepanggen candhaipun cobi panjenengan ngrakit MC-nipun. MC boyonganipun. Nggih, ngrakit MC boyonganipun cobi benjing saged dipun rebat wonten ing pepanggihan candhaipun. Besok malam Minggu, Pak. Nggih. Nggih, malam Minggu kalian malam Senin. 14 dan 15. Nah, mangke wonten ing ngriku sahabat wonten bab ingkang kira mangke saged diskusi kayak kalian menika. Nggih. Malam Senin. Terus nggih 14 15. Malam Minggu dan malam Senin. Merganipun malam Selasa Pak Suryono mboten saged. Malam napa? Harus malam Rebo ya pun traweh. Nggih. Ya dados pepanggihan kalih pepanggihan malih menika malam Minggu kalian malam Senin 14 15. Tapi mangke dipun rakit gayut kalian MC boyong ngaten. Ngaten Bapak bilih wonten pitakenan. Pak Faisal, Nggih. menawi hangraket Sekar Cepoko Mulya niku tegesipun Hangraket Sekar Cepoko Mulya menika tegesipun nemokke manten. Dados paribasan pamenipun masrahke manten angaturaken Sekar Cepoko Mulya saksele. Saksele menika separuh pasang. Angaturaken Sekar Cepoko Mulya saksele. Dados pihak kakung menika ngaturaken manten kakungipun supados menika hangraket Sekar Cepoko Mulya. Dados serakit menika sak judul. Nek saksele menika separuh judul. Separuh judul. Pramila sandal siji karo sijine beda kuwatene jenenge selet. kan kalau niku ada tepi Darmani Aspu. Nggih. Hangraket Sekar Cepoko Mulya nampi wong putra Harjo Sidi. Nggih. Mereka karepe duwe gawe mantu nemokke judul antarane anak wedok karo lanang. Hangraket Sekar Cepoko Mulya. Ing tumrap ingkang menapa masalah kemanten nalika arep ijab ngaturaken Sekar Cepoko Mulya saksele. Regane sing saksele sijine wis ana ning kono. Terus hangraket Sekar Cepoko Mulya. Terus yang dikarepe ngoten niku. Iku biasanya nek buku-buku cara Surakarta. Oke. Karena memang cara Surakarta, cara kata-kata atau tembung-tembung kias indah itu sangat banyak. Oke, cobi ngeceng pun kaget, lajeng mangke kangge bahan diskusi sesarengan ngeceng malam Minggu dan malam Senin insyaallah. Coba pilih pekaten pepanggihan ing dalu menika. Matur nuwun awit rawuhipun wonten ing online Bapak Ibu lan Mas Sarono lan matur nuwun ingkang wonten kelas menika Mas Ewan lan Mas Roni. Semoga pepanggihan ing dalu menika dipun syukuri sesarengan kanthi majuaken syukur wonten ngasanipun Gusti. Tetunggo sumangga kula dherekaken. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Matur nuwun, Pak. Nggih, matur nuwun sugeng dalu, sugeng kondur, sugeng